pun Pak Wanto Piji Pak Guru Dalasan Kontorowang Segarawuh. Nah, bayar salam bumbun Pak Gini Sugeng Rawuh. Masuk. Yen lewat aku kelingan gubuk kae yen tanggul lereng neng cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan ya Mbak Harsini ya senenge kebak asmara biyen kae tanggo adem tresno tanah pebatalan tanah peklasa bata-bati ketaman asmara ya gubuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali gubuk kae kebak crita tengah wengi nganti gagat rena karawitan klasik riris rama sar tetetan sajroning ati datan luntur saya merhati aku kowe dadi dulur terus saking Tolas Kidul sekalipun Ati Jamin Saka Gerwang Sugeng ya. Iya. Asik. Sesarangan kerawutan riris irama saking Benjangan Sri Mulya bimbinganipun Pak Darmaji Gatut Kaca FM Jaya Abadi FM datang kantun Didik Nada Sound System Maharani Video Shooting Giara wonten telepon keluarga Geng Mas Suwono Kempong Dalasan Mbak Yu Mapangun Pagah Sri Mulya. Iya masuk Yen lewat aku kelingan gubuk kae biyen tanggul lereng neng cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan ayo yo jenenge gubuk asmara biyen kae tanggo adem tresno Mas Eko tanah pebantalan tanah peklasa bata-bati ketaman asmara masukin gubuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali gubuk kae kebak crita tengah wengi nganti gagat rena karawitan klasik riris rama penjadi Mas Pangat Sugeng Rawuh Pak D Saimben Mas Riman Sugeng Lenggas dan Ibu mangga Dek Harsini dipun tutup